Radio Gemilang, jendela musik dan informasi. Nuwun kula nuwun. Sugeng dalu para sutresna budaya. Sugeng pinanggih malih kaliyan kula. Wonten ing adicara Giaran Arum Dalu. Setunggaling adicara ingkang nguri-uri budaya Jawi. Mliginipun tembang-tembang macapat kagiaraken saben-saben dinten Senin kawiwitan watawis tabuh 8 langkung 3 menit dumugi tabuh 10 para kadang kagiaraken lumantar Radio Gemilang FM ingkang mapan wonten ing Jalan Pemuda Barat nomor 1 Pucung Rejo Muntilan. Para sutresna budaya dalu menika kula mboten kados padatan nggih karana kula namung kekalih wonten iring tengen menika Bapak Sigit. Sugeng dalu Pak Sigit. Sugeng dalu Ki Pak Jumiran. Nggih. Kados pundi wartosipun? Sehat nggih. Bendungane ngakathah menika. Oh, ngaten. Dipun paringi sehat ning ya nek sehate wong tua ki ya men kaya ngene iki nek ora iso nek njuk kaya wong nom ngaten. Tegesipun nggih jumbuh kalian kawontenan lan umur mbok pilih. Nggih. Ana umure wis sepuh terus kon jundil-jundil kaya sing cah nom ra ya wis ora mangsane. Jane nek kula menika nom ning raine tuwa. Oh ngaten. Nggih. Kok saged ngaten pripun nggih niku? Kekathan butuh. Ingin mugaken tak sehat menika sampun mujudaken setunggaling kanugrahan saking ngersanipun Gusti ingkang tansah peparing ngaten. Nggih, dipun syukuri nggih. Nah, nggih. Wonten ing dalu menika Bapak Haji Sugiono mboten rawuh karena mila wonten ayan ingkang sawetawis mboten saged dipun sulihi ngaten. Kanthi menika kula ing samangke ingkang sampun siaga kekalih kalian Bapak Sigit badhe ngaturaken tembang-tembang macapat. Wontene dalu menika ing samangke jumbuh kalian prastawa utawi wekdal menika ora dalu menika dinten malem setunggal suro ngaten nggih Bapak Sigit. Nggih. Kanthi menika lajeng ira-iraanipun dalu menika ingkang badhe dipun aturaken menika tembang-tembang ingkang cakepanipun menika ngemot babagan mapak wonten ing setunggal sura ngaten Mapak setunggal sura nggih. Mapakno tegesipun metuk nggih karena nembe badhe dumugi lajeng kula panjenengan dalu menika nyariosaken menika rak tegesipun mapak. Menawi kala wingi menawi sasinipun menapa? Besar no, Islam menapa? Dzulhijjah. Idul Adha. Inggih. Para sutresna budaya Giaran Arum Dalu menika ugi kagiaraken lumantar kanal YouTube panjenengan ugi saged madosi wonten ing Gemilang FM Official. Ugi panjenengan saged nyawiji lumantar nomor telepon utawi nomor WA panjenengan saged nyerat lajeng dipun kintunaken wonten ing nomor 081578968. Menawi ingkang sampun tepang kalian panjenengan saged WA-nipun langsung nomoripun Pak Jumiran utawi nomoripun Bapak Sigit. Nek sing tepang kula nggih nomoripun langsung nomor kula saged mangke badhe dipun waos ngaten nggih. Namung saderengipun kawiwitan kados padatan kinarya murwakani senajan mbok pilih namung setunggal pada kemawon karena kleres kok ingkang badhe dipun aturaken menika ugi mijil para kadang. Sekar pambuka nggih. Drenging nala nyuwun mring Yang Widi
mugi karahayon amrih kasembatan ing setyane nguri-uri kabudayan Jawi maca patan nenggih Pisurayu. Nah mungkin Arya Murwakani kemawon bapa sedikit pilih cekap setunggal pada nggih. Sekar mijil Kinarya Murwakani menika menggah saking kersanipun ingkang ripta sekar menika setunggaling paminta utawi panyuwun dhateng ngarsa dalem Gusti. Mugi-mugi mliginipun Giaran Arum Dalu menika saged lestari. Ugi kaajab maca pat menika saged lana lan ugi kepara saya ngrembaka. Karena mila maca pat menika tuturipun luhur. Leres-leres yen ngaten Bapak Sigit monggo menika kanthi alon-alon kemawon dipun aturaken sekaripun monggo dipun waos rumiyin. Sekar menika kula aturaken kapendhet saking reptanipun Eyang Suwita utawi Eyang Wasita Jati Swargi nggih ingkang rikala semanten dadi perintis Giaran Arum Dalu nggih 16 tahun kepengker nggih sampun tanggung jawab nggih menika sekaripun mijil nek kala wau panjenengan lak mijil Laras Driya nggih sampeyan kula cobi mijil Rara Manglung. Oh nggih, wah menika malah langkung skeca bentenipun kala wau larasipun Slendro pelok. Oh, barang nggih. Samenika pelok bem. Cobi dipun cobi. Iya karo ngepek kula. Nggih. Mila lajeng kula wau le matur alon-alon menika karena lembresane buku loro. Nyuwunengen. Tu ing nguni risang ora pati ing Mataram manggon Sultan Agung Nyokro Kusumane Narendra kang jumeneng kaping Wraweda palupi lantip jroning kalbu Kalau
wau mijil menapa Bapak Sigit kok sae Mijil Roro Manglung. Roro Manglung. Parasipun pelok patet patet 6 utawi Nggih. bem. Sulanging parameng kawi utinan sayektos utidaya mrepro kawulane datan anilar budaya Jawi ambek angat jeni linaras mre munggo sewu sangang atus seket enem warsi suryeng kala liron rembulan ngiteri mring bumine Candra sangkala namani reki hijrae nyarengi jitos pat-pat Kula kok mirengaken menika tembung-tembungipun kathah ingkang boten mangertos Bapak Bisi. ngaten nggih menika pancen kalebet sekar macapat kuno Kuno nggih menika. nggih kuno pancen ngaten menika Nggih, basanipun menika kathah ingkang basa-basa Kawi Nggih. para menika ugi sengkalan sengkalan nggih. kados menika ukara-ukara ingkang watakipun nyandi nyandi Nggih, nyandi. sinandi Nggih, sinandi utawi menapa nggih tegesipun boten metok ngaten nggih. nggih nggih kudu dionceki kula lajengaken nggih para Nggih, pamidanget Surya sengkala tib
angka taun manggon dene sasi diganti arane Sabta Wara Pancawara Yakti Panrinaras dadi Sabta Wara liru Risoma Senen lir Anggara liniron Selasa Buddha Rebo papasae dene Kemis sangkane Respati Sukra Jumah dadi tumpak marang setu yen ingkang nembe kasekaken padha ingkang urut dinten menika urut gangsal menika menika nyariasaken ngemot babagan Pancawara Pancawara utawi dinten isinipun petungan pitu pitungan oh nggih nggih. Ari tite nah menika mlebet Pancawara. Pancawara nggih. Kalau wau mboten Pancawara ning Saptawara. Dinten 7. Dinten 7. Sampeyan dinten 5. Sepasar. Nggih. Mangke dipun udan nggih. Ayo ngiras karo ambegan nembang ben ono Kok ngerti. Lendak iki kok pas. Ari tite ngahat namaneki suralir mohar
sapar Rabiul awali mulot sumambung Rabiul akhir badha mulot sasi Jumatil ulonjor Jumatil ula. nggih Njur menika rak njur menika terusan njur pun. njur diteruske urut 7 Nah, badhe dipun wedhar sakmenika rumiyin apa dipun sobi sekedhik mbaka Nggih. sekedhik menapa ingkang dipun kersakaken saking tembang menika Bapak Sigit. nggih Sajan sajakipun boten kanthi komplit nggih. kalau wau lak dipun serat duke nguni risang Naropati. Naropati Narpati menika raja rada. napa ya raja nggih Nggih. raja pangreh Pangreh kaprajan. nggih ing Mentaram cetha niki Nggih. dadi raja ing Mentaram ingkang jejuluk Sultan Agung Hanyokro Kusumo cetha nggih amna napa menika Nalendra kang jumeneng kaping 3 Nggih, ping di 3. wonten Mentaram lak wonten kalih Nggih Mentaram kuno. Mentaram kuno utawi Mentaram Hindu Nggih. lajeng ingkang kantun menika Mentaram Islam. Nggih, nggih. Nah, menika sing ngreh praja sepisanan menika estunipun Panembahan Senopati. Nggih, nggih. Nggih. Nggih, nggih. Menapa Suta Wijaya Nggih. menika ingkang estunipun menawi menika kaping 3 nek ngoten Panembahan Senopati menika ingkang kaping kalih. Ingkang kaping pisan lajeng sinten? Nah, lajeng bapakipun ingkang nampi tanah perdikan Saking Walandi. saking Sultan Pajang. Nggih ta? Oh, nggih, Nah, nggih. ingkang dipun wastani menika tanah Mentau Nggih, utawi tanah Mataram Nggih. ngeksi Gondo menika lajeng Sultan Agung menika ingkang jumeneng kaping 3 lantip jroning kalbu menika pancen Wasis sih. nggih wonten Sultan Mentaram menika ingkang paling dipun dianggep paling kuwasa lajeng paling napa nek raja paling dipun Nggih, misuwur. misuwur menika pancen Sultan Agung Hanyokro Kusumo. menika. Nah, sulaning Paramengkawi udinen sayektos budidaya mrih prakawulane. Dados Sultan Agung nalika semanten niku nek cethane Sultan Agung menika lak ngasta bawat perintah menika menawi taun Masehi Tahun pinten? 1613 nganti tekan 1640.
dangu menika nggih dangu 28 taun. likur taun. Nah, lajeng nalika taun 1633 menika nggadahi katetepan utawi Menika kawicaksanan saderengipun Masehi ngaten nggih. sasampunipun Sasampunipun. kagungan katetepan, kagungan menawi jaman sak menika nggih dekret Dekret sertifikat. menika ingkang tujuanipun menika budidaya persatuan kawulanipun ing antarane kawula utawi rakyat kalian ratu gustinipun utawi kalian Njeng Sinuwun ingkang ngasta bawat pengadilan menika. Nggih nggih. Di antarane panguwasa karo kemula menika saged nyawiji. Kawula lan gustinipun. Ngaten. Lajeng ingkang kaping kalih menika Njeng Sultan Agung ugi netepaken bilih nek iso dibudidaya kawula utawi rakyat Mentaram mliginipun ingkang mapan wonten ing tanah Jawa menika tuwuh sura. Kewanen. Sura niku wani. Wani. Wani karo sapa? Menika pitakenan. Jaman semanten nalika jaman pemerintahan Njeng Sultan menika sampun wonten bangsa sanes ingkang dados ancaman. Yang menika tani penjajah menika. Kompeni Walandi. Saestu Njeng Sultan Agung Hanyakra Kusuma menika pancen boten narimahaken menawi bangsa manca menika lajeng kuwasa wonten ing tanah Jawa saha kukuban sak kiwa tengenipun. Rikala jaman semanten kemawon sampun kagungan kewanen nggih. Ngaten nggih. Tegesipun menika ora tebih saderengipun nyaketi kamardikan to menika. Tebih sanget. Tebih sanget to menika. Nah. Isih berabad-abad. Leres. Lajeng dekret ingkang urut 3 menika ingkang wonten gandeng cenengipun kalian manggenipun ngleksanani ibadah miturut agami Islam. Piyambak utawi Islam. Menika lak mawi perhitungan wekdal utawi perhitungan sasi lan taun. Nah menika dipun tetepaken nalika semanten Kanjeng Sultan menika nemtokaken menapa utawi gemblengaken perhitungan taun ingkang werni 3. Dados baku ngaten Nggih dipun bakokaken nalika taun 1633 menika. Mangke jlentrehanipun kantun. Nggih. Iki sih kok njuk ngaya wara. Ayo ora apa-apa nggih wong menika. Ora kadang Pak Midhanget sawetawis dipun selani menika sami menapa nggih wawan ginem nggih kaliyan Bapak Sigit kersanipun anggenipun nyekar menika lajeng boten jenuh ngaten. Lajeng sugeng dalu nggih dhateng kadang kula wonten ing Sempon menika Pak Mijan. Sempon wates ndukun menika. Wates nggih. Nggih sugeng dalu Pak Mijan. Mugi-mugi dalu menika tasih midhangetaken Yaran arum dalu nggih lan mugi-mugi tansah kaparingan kesehatan. Monggo dipun tenggo warep WA warep telepon saged lumantar nomor ingkang sampun wonten. Ugi kadang kula wonten sedayu ingkang padatan tansah kula sebat-sebat menika rakon Mas Fahrudin. Sugeng dalu saja iki tirakatan tanggal 1 Suro. Ngaten nggih. Nggih. Sugeng dalu sugeng midhangetaken lan dipun tenggo WA-nipun Mas Fahrudin. Saking sekedhik kemawon mangke dipun terasaken Setunggal sing menika baken oh nggih pepunden kula ingkang lenggah wonten ing Sambirembe Pakem nggih Bapak Antonius Budiharjo. Sugeng dalu sugeng midhangetaken. Diteruskan apa? Dipun Sedap. terasaken. Kalau wau lajeng
Panca lajeng Wara kala wau. lajeng dipun tetepaken ugi pretungan dinten nggih. wonten ing taun menika ingkang sampun dipun tetepaken menika awujud Pancawara kalian Saptawara. Panca menika gangsal ingkang Sabta 7 nggih. Inggih, ingkang Terus ingkang gangsal menika dina pasaran Ngaten, nggih, nggih. lajeng ingkang 7 menika ingkang dinten kados dene menawi Saptawara. Hmm. Dipun serat Saptawara Pancawara Yekti panrinaras dadi Saptawara Liru. Terus perhitungan Saptawara menika perhitungan dinten ingkang ubenganipun 7. Wiwit saking Ahad, Nggih. Senin, Selasa, Nggih. Rebo, Kamis, Jumat, Setu. Nggih. Wonten ing perhitungan taun Jawi Nggih. menika Saptawara dipun sebat boten Senin Selasa. Menapa menika? Menawi Senin Selasa menika Saptawara ning Saptawarane perhitungan taun Masehi. Nggih. Ya ta? Senin. Menawi ingkang taun Jawi menika dipun urutaken kemawon teman-teman mriki. Nggih. Saptawara Risoma Senin. Senin menika Soma. Soma. Lajeng Anggara menika Selasa. Nggih. Lajeng menika Buddha Rebo Papasae. Ya Rebo kuwi Buddha. Dene Kemis sangkane Respati. Respati. Dina Kemis kuwi cara Hari Jawane Respati. Respati. Lajeng menawi Jemuah Sukra Jumah dadi. Sukra. Nah, Jumah menika Sukra. Lajeng Sabtu Kanten setunggal nggih. Tumpak marang Setu. Setu. Dadi Setu Setu menika dados jenengane Tumpak. Soma. Soma menika Senin. Nggih, lajeng Anggara. Anggara menika Selasa. Terus Sukra. Buddha rumiyin. Buddha. Buddha menika Rebo. Nggih. Lajeng Kemis menika Respati. Respati, lajeng Sukra Tumpak. Ah, nggih. Bali neng minggunipun Dite. Oh, dite nggih. Ramun pitutam ya. Nggih. Ngaten. Nah, niku wau ingkang perhitungan Saptawara nggih. Nggih, sakmene ingkang Ah, Pancawara. Pancawara. Ayo sinau kok. Ah, nggih. Nggih. Sekarang ya niki-niki jenengane cerita zaman kuno. Ha menika wonten mriki. Nggih karo nganu sik. Menawi ingkang Pancawara menika ubengan 5. Wiwit saking nek Jawane menika Kliwon, Legi, Paing, Pon, Wagi. Wage. Saking legi ndak Oh, Legi, Paing, Pon wagi Pon, kliwon. Wage, Kliwon. Menika Ah, menawa wonten mriki dipun sebataken nek Legi menika dintenipun manis. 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 Menawi Paing kok Kemis Legi menika lajeng dipun sebat Kemis kala wau Respati nggih. Respati Legi iki manis. manis. Nah ngono Kemis Respati legi iki Respati manis. Pak manis Senin Kliwon lajeng menapa menika? Ah. Somo Soma kasih. semua. Nah Kliwon mah kasih. Nggih nggih. Dadi Legi menika manis. Nggih. Lajeng menapa? Paing. Paing menika jenar. Oh, Nggih. jenar iki. Legi paing Pon. Pon menapa nek Pon Palguna. Palguna. Ya. Pon njuk Wage. Wage menika cemengan. Kliwon kasih. Dadi nek menika. tumpak kasih menika lajeng tumpak kala wau Setu Nggih. kasih Kliwon. Setu Kliwon. Setu. Tumpak kasih. Setu Kliwon. Wah, kula menika lajeng bejane nek duwe kanca ki sing wis luwih mumpuni menika rak lajeng ketularan ngilmune. Estunipun menawa wonten wonten Pancawara, Satwara,
Sabta Wara. Menawi sat menika Sat mangke nggih. mangke kantun. Sat nono 6. Oh, Panca 5, Sat 6, Sabta pitu. Saged dipun lajengaken. Saged monggo. Nggih alon-alon. Nah niki kula lak njuk le nembang karo leren. Nggih. Jumati lawakang catur sasi tak blandangke iki sinumbul kelakon Jumadil sania saban jure pan ingaran Jumadil lakir Rejab kula bali Rejab dadi saban ruah ipun kula telasaken sisan nggih. Nggih, kantun setunggal pada to. Nggih. Miang Ramadan poso lir ureki sawal tetep tanggon Zulkaidah ing Zulkaidah Dzulhijjah besar kang amung kasih yuja den kawruhi pertenono Inggih sekar micil sampun telas nggih para kadang. Namung sawetawis arum dalu kasigek karana priwara rumiyin panjenengan tetep nyawiji wonten ing Gemilang Nggih FM. sasampunipun pawariwara dipun lajengaken Dipun malih. nerasaken malih. Nek ngoten lah radione rasah dipindah-pindah. Nggih. Monggo priwara. Hai sahabat Gemilang, suka dengan gemuruh tabuhan musik tradisional dan pesona magis tarian rakyat? Jangan sampai lewatkan momen budaya terbesar tahun ini.
Pemerintah Kabupaten Magelang mempersembahkan Festival Topeng Ireng 2026. Catat tanggalnya ya, Sabtu 27 Juni 2026 bertempat di pesona indahnya Taman Wisata Air Kali Bening Payaman Secang, Kabupaten Magelang. Saksikan penampilan spektakuler puluhan paguyuban terbaik se-Kabupaten Magelang, mulai dari Topeng Kawadar Tuk Songo, Satria Muda Madio Gondo Ngablak, Semrani Rimba Grabak, Gagak Ngampar Dukun, hingga Cakrawala Kinasih Widusari, dan masih banyak lagi. Ayo, ajak seluruh keluarga bersenang-senang sekaligus melestarikan budaya kita. Acara ini dipersembahkan oleh Disdikbud Kabupaten Magelang, didukung oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Duh, piye iki? Lu, ora ana abang ora ana ijo kok gembeng sampean. Nopo, Bu? Nopo? Cerita sama Bapak. Iki lho, Pak. Ibu dapat surat somasi. Loh, kok iso to, Bu? Ibu dilaporkan pihak berwajib karena mencemarkan nama baik di medsos. Piye iki, Pak? Iyalah, Bu. Lain kali bijaklah dalam bermedsos. Nek koyo ngene iki, keluarga juga toh yang susah. Media sosial adalah sebutan media online di mana para penggunanya bisa dengan mudah berpartisipasi atau berbagi dan menciptakan konten isi. Media sosial sendiri merupakan media online yang memberikan kemudahan bagi para penggunanya untuk melakukan interaksi sosial secara online. Masyarakat dapat berkomunikasi dan berbagi momen. Namun, dari berbagai kemudahan tersebut, tentunya juga harus diiringi dengan tetap bijak menggunakan media sosial. Karena medsosmu, harimaumu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Stunting masih menjadi PR yang harus diselesaikan bersama. Stunting adalah kondisi gagal tumbuh pada anak di bawah 2 tahun yang disebabkan karena kekurangan gizi pada waktu yang lama. Tidak hanya mengganggu perkembangan anak secara fisik, stunting juga dapat mengganggu perkembangan otak yang dapat mempengaruhi kemampuan prestasi anak. Lalu, bagaimana ya cara mencegah stunting? Bisa dengan A, B, C, D, E. Apa saja itu? A. Aktif minum tablet tambah darah sejak remaja dan bagi ibu hamil. B. Bumil teratur periksa kehamilan minimal 6 kali. C. Cukupi konsumsi protein hewani bagi bayi di atas 6 bulan. D. Datang ke posyandu setiap bulan dan imunisasi balita. E. Eksklusi atau pembatasan makanan selain ASI selama 6 bulan sampai 2 tahun. Yuk bersama mencegah stunting untuk menyiapkan generasi muda yang produktif dan unggul menuju Indonesia Emas 2045. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Gemilang FM. Nggih, ngaturaken saking panuwun nggih dhateng para kadang ingkang dalu menika sampun kepareng nyawiji kalian kula wonten ing Kiaran Arum Dalu. Langkung-langkung kadang kula wonten ing Bandungan menika Raka Mas Yarkoni sugeng dalu Pak Yar. Sawetawis wedal mboten pinanggih kados pundi wartosipun, mugi-mugi sehat ngaten nggih. Pak Yarkoni wonten ing Bandungan menika Gondo Suli. Lajeng kadang-kadang wonten Iring Ler menika ugi Bapak Triyono wonten Sewukan, Bapak Parwito wonten ing Kali Bening. Sugeng dalu para bapak lan sugeng wungon bepilih dalu menika karana mila dinten malam setunggal suro menika kathah ingkang sami wungon ngaten.
Pisan malih Raka Mas Fahrudin lajeng caketipun menika wonten Bapak Haji Sugiyanto sugeng dalu Pak Haji sawetawis wekdal boten pinanggih mugi-mugi sehat ngoten nggih. Mugi kadang ingkang saben-saben tansah ngintunaken WA-nipun menika wonten ing luar menika nggih Bapak Toyo. Pak Toyo. Inggih. Mugi-mugi dalu menika anggenipun wungon menika sinambi midhangetaken arum dalu wonten ing Merian ngoten nggih. Wonten Merian. Luar. Bapak Sukarjan wonten ing Surumbung menika. Sugeng dalu ugi lan sugeng midhangetaken dipun tenggo WA-nipun. Lajeng Bapak Suresmi, Bapak Nur Said, lajeng wonten Bapak Haji Suprayitno, wonten ing kidul menika kathah nggih. Juragane beras. Juragan beras. Sugeng dalu lan sugeng midhangetaken dipun tenggo WA-nipun Bapak Sarana menika Bapak Dwija wonten ing Mugu. Nggih. Muhammadiyah Gunung Pring. nggih. Dipun terasaken Bapak Sigit monggo. Inggih katur sederek kula wonten ing Tingal Kulon. Oh nggih. Bapak Bendot kalian Mas Yanto saha Mas Nogareng. Nggih. Sugeng Menika dalu. para budayawan. Budayawan menika. Putra saking putra swargi Simbah Jaya Kandar. Nggih, Dalang terkenal Pondang, biyen. jaman rumiyin nggih. Inggih, inggih. Pak Nomno garengipun. Lajeng Bapak Supar wonten ing Kembaran Candi Mulya, Mbah Yadi ing Karang, Pak Yami wonten ing Kelumperit. Ingkang kelentengan menika. Nah, dene kelentengan menika Simbah Suparno saha Pak Darsum sopire Andong. Niki kok urung WA niki. Sajake kayak nganu napa teng pos ronda menika Nggih. nyetel TV bal-balan. Oh ngaten Go nggih. nonton bareng ngoten Nggih, menika. Lajeng Pak Rehadi wonten ing Klodran, Pak Gino ugi Klodran, Pak Jumino, lajeng Pak Lasio wonten ing Klodran ngoten. Nggih, nggih. Sugeng dalu. Bapak Sugeng wonten ing Pasuruan menika. Oh nggih, Pak Sugeng, Pak Guru. Pak Guru. Juragane madu. Madu pahit ana, Nggih, madu manis pancen lengganane. Ngoten nggih. Pak Sumadi saha Desarni wonten ing Patran. Juragane bawang. Nggih, sugeng ngonceki bawang. Lajeng Pak Parwito, Pak Haji Parwadi. Nggih. Aturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken. Ingkang wonten ing Gading Sari. Wonten Gading menika Kang Mas Widodo, juragane padi organik. Nggih. Miras pantes Mbak Yu Eni Jatmiko. Jatmiko. Nggih. Mas To saha Mbak Haryani wonten Prapatan Bulu. Aturi sugeng. Menawi dugi Midhangetaken. bulu lajeng kemutan MC kondang Inggih Mas Triyono. Mas Triyono. Cilik ning nek MC suarane anu gedhe banget temi bawani ngoten. Kalajengaken Ingkang dipun rembak kala wau menika rak nembe dinten lajeng taunipun Oh, utawi nggih. windunipun mbok pilih wonten menika Bapak Sikit. nggih menika nerasaken kala wau ning mangke Nggih. diteruske dandang kula nggih. Saged namung menika dipun terasaken rumiyin kersanipun. Terus nalika Jeng Sultan Agung Hanyokrokusumo menika netepaken nyawijekaken utawi nunggalaken pretungan tarik Nggih. Hijriah, tarik Masehi, Tarik Jawa, tarik Jawa utawi tarik Saka, Saka, Taun Saka. Nggih, taun Saka. lajeng tarik Majapahitan. Wah, tesih wonten to menika Wonten. Majapahit jaman rumiyin nggih. Dipun tunggalaken nalika dinten Kemis Pahing. Sukra Kemis apa mau kae? Respati Jenar. Respati Jenar. Wulanipun nggih Sura
menika windu taunipun tahun mboten dipun sebataken no. Napa tahun Jimawal. Oh, Jimawal. Tahun Jimawal windunipun windu Kuntara. Dinten menika ngepasi menawi tahun Masehi menika tahun 1633. Nggih, nggih. Menawi saking tahun Hijriah menika tahun 1043. Monggo sak menika Hijriah sampun 1440 sesuk 48. Ingkang Sakniki 47. Nah, Monggo 1900 nggih punan. nggih. Niku nalika semanten 1043 Hijriah. Lajeng menawi tahun Jawi tahun Kok 1900 toh? Nggih. 1043. Oh, nggih, nggih. Gitu. 1043 nek sakniki lah 1447. Sesuk-esuk engko bengi jam 12 1448. Leres mboten niki? Leres. Dene menawi tahun perhitungan Saka Nggih. menika tahun 1555. Saka Jawa. Nggih. Menika 1555. Menawi windu kalau mau dipun Windunipun sebataken. kala wau windu Kuntara. Menawi lajeng ingkang dipun sebat-sebat wonten alif Jimawal menika menapa? Windu menapa? Perhitungan taun? windu menika lah perhitungan ubengan 8 taun. Ning 8 taun Komariah. Terus 8 taun nggih. perhitungan Komariah, bulan. bulan Mboten perhitungan srengenge. Nah ingkang perhitungan srengenge lah tahun Masehi. Niku gandeng sengenge karo bulan ki mubeng kula saya mumet. Kacek ya ming kacek to, kaceke 11 dina nek. 11 dina saben taun. Tekan ngendi wau. Nggih niku Nah, wau. windu menika perhitungan 8 taun ning taun kanthi dasar bulan. Nah, Nggih. 8 taun menika tahun 1 tekan 8 menika duwe jeneng dhewe-dhewe. Nggih wonten jenengipun menika. Nggih. Ingkang sepisan menika tahun Alif. Alif. Ajeng rampung tahun Ehe. Hehe. Bar Ehe terus napa yo? Jimawal. Jimawal. Nggih ta? Bar Jimawal terus tahun J. Dadi pancen jenengane ming J ngono kuwi tok. Nggih. Pancen ming sak ukara. Bar J menika dal. Nah, wonten to tahun dal. Pancen wonten. Lajeng bar tahun dal menika tahun B. Nah, menawi sak menika kleres menapa menika dalu nggih. Sakniki dal sesuk wis B. Oh. Lajeng Menawi kula mirengaken pengendikanipun menika ningkasaken bilih taun lajeng wonten alif Jimawal Jidal menika kok kados sami kalian basa-basa Arab nggih menika. Nggih, Yen ngaten mbok bilih sumberipun menika sami. Arab menika mlebet tanah Jawi Mlebet. menika sampun wiwit jaman rumiyin ngaten nggih. Mila menika dipun tunggalaken kalian Jeng Sultan menika. Menawi saderengipun lak dereng wonten. Nggih. Nah, lajeng Jeng Sultan menika netepaken ana windu, saklebeting windu wonten taun menapa Alif, Alif Ehe, Jimawal J, Dal, Dal, B, B, Wawu, Jimakir. Kula Wawu kok toh? terus dadi apal ini. Alif, Ehe, Jimawal, J, Dal, B, Wawu, Jimawal. Jimakir. Mengke Wonten 8. rampung Jimakir ganti windu menika ugi bali neng Alif malih. Oh, ngaten. Windu ugi wonten sekawan. Karena wonten windu ingkang windu gedhe. Windu menapa? Sekawan windu menika gedhe. Oh. Menika tumbuk ageng menika mendhet Mongko kawan setunggal windu menika rak 8 taun. 8 taun. Dados nek kawan windu nek ngoten 8 ping 30. 4. Dadi pendak 32 taun
menika wonten tumbuk ageng. Tumbuk ageng. Winduna papat saka windu adi. Nggih. Lajeng windu Kuntara. Oh, windu Sengara wonten. Wonten. Oh, nggih. Lajeng windu Sengara. Oh, nggih. Lajeng windu Sancaya. Oh, wonten sekawan. Nggih. Windu Adi, Adi, Kuntara, Kuntara, Sengara, Sengara, Sancaya. Sansaya. Nah, menika nalika semanten panjenenganipun ingkang jumeneng nata kaping 3 wonten Raja Mataram, Sultan Agung Hanyakra Kusuma menika netepaken perkawis-perkawis menika. Dadi nek sakniki pancen nurut saben taun terus ana taun baru warsa enggal Jawa utawi Islam. Enggak tanggal setunggal Suro Muharram. Yen ngaten dumugi sak menika saben-saben menika dipun sebat-sebat kepara dipun pengeti menika janipun menika tilaranipun Kanjeng Sultan Agung Agung Hanyakra. menika nggih Hanyakra Kusuma. Lah sak menika wonten pitakenan. Nggih. Nek sakniki karo wingi-wingi Nggih. niku sasine sasi Zulhijjah. Nggih. Taune nek cara Islam niku 1447 Hijriyah. Sesuk wis 48. Sesuk menika sasi Muharram. Gitu. Nggih. Tahun 1448 Hijriyah. Hijriyah kedah dipun Nggih. sebat. Karena menapa? Karena wonten perhitungan malih sing meh padha ning menika tahun Jawi. Menika ingkang taunipun menapa ingkang Nah, nek tahun Jawi sakniki karo wingi niku sasi besar. wingi besar. Sasi besar tahun Sesuk wis 1959. Dal. Nek wau lah 1448 Kula dadine menggu Hijriyah. rumit banget. nggih nek Jawa niku tahun sasi sakniki besar Nggih. 1959 dal sesuk wis ora besar Wis Suro. ning Suro tanggal 1 Suro dina Selasa Pon Nggih, asopon nggih. Selasa Pon sasi Suro Suro. 1960 B tahun Nggih. tahun dala wis rampung. Nggih. Dadi besok dadi tahun B. B. Kelebet tahun anyar ugi tahun nggih menika. anyar. Dados sareng nggih menika. Nggih. Tahun anyar Jawa kala Kalian wau kalian Hijriyah. Hijriyah ngaten menika. Dadi menika. ya pancen anu rada Biyen-biyen ki le gawe iki kok iso-isone ngoten lajeng kok akeh sing gathuk ngoten. gathuk ngaten. Iya karena zaman semanten yang Sultan Agung menika kejawi lantip ning lak ya andahan-andahanipun menika dipun pilih ingkang lantip-lantip ugi. Ha sakniki dandang gula. Ah mangga dandang gulane. Wah, niki esek-esek ora karuan. Injih. Dandang gula turu lare kemawon kados Nggih. pundi menika? Nam cirelu. Nem cirolo, nem cirorororo ngaten menika. Nggih. Selasa Pon tanggal liro siji wulan Suro ing alip warsanya asopon kawentare
Cisura tanggal lirekir warsa arinyo setupaing iku warsin walni sing cimawal warsa siji sura kemis paing arineki saratane kawrana ing taun urut patwinarni jenen legran pangelingira senen legi ing pletheke sang sita resmi timbul warsa dal sigra tuting wuri dal suka paparap dal suka paparapnya sung sasmita iku sukra kasih ing ira taun dal wulan sura tanggale siji becik tansah elinga kathah kok nggih sabanjure sat uruting warsi aran warsa bisinung pratandha bebawon ing ategese Cisura tanggalipun
sabuk kliwon araning ari taun wawu pinuka sabta waranipun ngatwake Pancawara kang mungkasi kemis pon sasmita neki cimakir ingkang warsa kula terasaken nggih bab Nggih. sikit kalih padha malih pan kemis pon ing ari puniki tanggal sura cimakir kang warsa jangkep wolu cacahe sawindu aranipun windu ati ingkang murwani urut loro kuntara katri aranipun sangara iya sangsaya desancaya windu ingkang hamungkasi becik den pepetriya para kadang sekar jandang kula saestunipun kathah sanget namung mbok pilih langkung prayogi kula aturaken sekawan padha kemawon kagem nerasaken wawan ginem utawi wawan rembag kula kaliyan Boten gangsal sisan. oh ngaten Nggih. oh setunggal padha malih nggih kula namung sendika nderek sangaran taun ingkang winarni astagatra yeku cacat
cahira warsa alip slasa pone setupaing iku jimawal warsi kemis paing dene ingkang ciwarsa senen legini pun taun tel sangaranira sukra kasih jumlah kliwon araneki warsa pisangarira. Sapunika monggo Bapak Sigit dipun terasaken pilih sawetawis wonten ingkang saged dipun aturaken gangsal pada kala wau. Inggih, ingkang dandang gula wau sampun kula disiki nggih. Ngaten nggih Perhitungan mawi taun Jawa. taun saha windu. Wiwit saking Saptawara Pancawara Saptawara lajeng wulan Nggih. lajeng taun lajeng windu ingkang panjenengan sekaraken kantun kiambak kala wau sampun mlebet wonten ing sangaran taun. Sangaran taun. Nggih. Taun menika sangaranipun dinten napa? Nggih. Pak dipun sebataken Nggih, menika. nggih. Nah, sagung para miarsi Kok saged dipun sebat sangaran menika nyun sewu. sangaran menika nek iso dina kuwi disingkiri kanggo keperluan werna-werna. Ngaten nggih. Sebab dinten menika apike menika kagem napa menekung Kagem napa ngatah-ngatahaken tirakat ngoten, Mbok tirakat saha prihatin. Prihatos. Nggih. Sagung para miarsi, para pamidanget bilih ulang tahun Nggih. menawi tahun Masehi menika tanggal 1 Januari nggih. Nggih. Nah, menawi tahun Saka, tahun Jawa, saha tahun Islam menika dawah wonten ing 1 Suro utawi 1 Muharram. Kalebet rentetanipun wulan ingkang cinaket. Dadi nek 1 Suro menika rentetanipun setunggal wulan. Saklebete sasi Suro, menawi tahun Islam saklebete sasi Muharram. Dados menawi wonten ing bebrayan agung menika sok-sok wonten bab-bab ingkang estunipun ya rada kedelarung. Menapa menika nganggep tuladanipun? yen sasi Suro Nggih. utawa sasi Muharram menika ora kena kanggo menapa kemawon merga karana napa sebabipun sebabe kuwi sasi sing kebak ancaman kacilakan. Nah menika ingkang estunipun kedelarung. Yen ngaten Bapak Sigit, sawetawis menika radi katilaraken jumbuh kalian ira-iran dalu menika kala wau mapak wulan Suro. Inggih, Menika tumrap sak menika gesang
bebrayan wonten ing donya menika. Ngadepi wonten ing wulan sura menika lajeng prayoginipun kados pundi mbok pilih ngaten nggih menika. Wonten gandeng jenengan ing kalian ingkang kula aturaken kala. Nggih, nggih. Bilih saestu wulan sura menika boten wulan kacilakan. Nggih, leres. Boten wulan sengsara ingkang kebak pambeng utawi panca apa kae panca boyo. Panca boyo. Rumiyin lak sok wonten. Nggih. Sasi sura aja lelungan. Wah. Bahaya. Wah, nggih nggih. Ngaten menika. Ning estunipun menika namung salah kedaden. Karena menawi salah anggenipun memaknai ngaten nggih. Tiang Jawi menika sing gampang ling-eling-eling kuwi nek ngadepi bebaya. Nggih nggih. Ngadepi kacilakan. Oh, sasi sura aja gawe omah. Sasi sura aja ngantenan. Sasi sura aja lelungan. Kuwi ora apik. Lajeng penampinipun menika bebaya. Nggih nggih nggih. Kacilakan. Mongko saestunipun sasi sura ingkang dipun wiwiti tanggal setunggal sura utawi setunggal Muharram menika miturut panjangkanipun Kanjeng Sultan Agung Hanyakra Kusuma menika para kawula ing Mentaram sak turun-tumurunipun menika dipun ajak kejawi manunggal utawi bersatu nanging kawula menika dipun ajak yo do kersa ngleksanani laku prihatin. Nggih nggih nggih. Setunggal laku prihatin, kaping kalih laku ngonceki diri pribadi. Nggih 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 nggih. Dadi awake dhewe iki lakune tumindake sipate watake kuwi dadi dibiji dhewe-dhewe. Nggih nggih nggih. Dionceki endi sing wis bener karo endi sing isih luput. Isih luput. Nggih nggih. Menika dipun onceki menika sareng-sareng wonten ing sasi sura menika. Karena Sing- sasi sura menika dipun sebat-sebat menika sasi sing anyar. Sasi sing Dados anyar. miwiti taun anyar menika kanthi lampah ngaten menika. Nggih. Ngaten to. Mongko saiki nek do ngonceki atine dhewe-dhewe kuwi ya ora disambi karo dandan omah. Ora disambi karo lelungan adoh, Nggih. tilik Kakang, tilik Mbak Ayu, Nggih. tilik Siwa sing adoh-adoh. Kuwi do ngonceki do terus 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 sepekesi. Nah, menika aja disambi karo mantokke anak. Nggih. Semanten ugi sing ora nglakoni ya aja rame-rame ora nyambat rono rene wong kanca-kancane gek do Gek do manekung, gek do prihatin, gek do mbiji kahanan saha lakune dhewe-dhewe. Tegese niku ayo do hormat menghormati. Aji inga jenan. Nek kae gek do manekung, gek do napa ngonceki Awake dhewe aja nganti aja ganggu ngoten. aja nganti tumindak sing gawe rugine Ah, wong nggih. liya. Nek wong tua mbiyen wih sasi sura ora usah rame-rame engko ndak kedadiane ora apik. Ngaten Ya ora apik wong terus ganggu sing ngakika. ning ingkang dipun tampi menika lajeng ora apik kuwi engko dadi nampa bebendu. Bebaya. Nah menika nek tiyang Jawi lah nek sing bangsa ngoten niku lak njuk apal to. Nah, nggih. Terus gampang le kecatet neng memori. Gampang le kecatet wong kae iki gek do prihatin. Sampeyan aja nyetel tip horeg. Apa? Sonur. Nek iso sasi Suraya ora usah ngonekke horeg-horegan wong kancane gek do mbiji awake dhewe karo latihan prihatin. Ngoten. Lah sing jenenge prihatin ki kepiye? Niku ra nggih Pripun niku werni-werni. nek cara jenengan Si prihatin niku ya ora mung laku merga le direwangi ngelak ngelih, nggih. nanging ugi kathah anggenipun
Kala wau dipun ngendikaken Bapa Sigit manekung menika dados Manekung. yen nyuwun wonten ngertanipun Gusti murih kala wau gayut anggenipun ngonceki awake dhewe menika basanipun menawi Bapak Haji menika sok ngendika muasabah ngitung-ngitung Nggih. dados setunggal taun ingkang sampun kepengker menika kinten-kinten aku ki sing tak lakoni ing antarane tumindak ala lan tumindak becik kuwi akeh sing endi Dipun petani. dipun petani piyambak-piyambak. Namung emanipun tiyang menika nek jujur lho nih. Nggih. Menawi metani awake dhewe iki kala mangsane sing ala-ala ki ora pati ketok menika. Samar nek konangan. Samar nek Benten ketok. menawi metani tiyang sanes Inggih. menika ambek ya ming barang cilik wis dadi ketok. Ngaten, inggih. Monggo menawi eleke dhewe sak gajah wi ora Inggih. ketok menika. Nah, wonten ing lampah prihatin menika kejawi metani napa sing awak dhewe leksanani laku tumindak klebet watak. Nah, menika ugi menapa gladi supados awak dhewe niku gelem ngrasake nek diparingi rekoso. Nggih. Kuwi dirasake kanthi lega lan syukur. Wong rekoso kuwi ya paringane pangeran. Nggih. Ning nek umpamane awak dhewe diparingi gek rada gebyar-gebyar Seneng banget. nggih, niku tetep dilatih supaya carane urip kuwi kaya aja kedlarung-dlarung le Nggih. kebungan ning ya tetep nek iso ya biasa kaya wong rekoso. Dadi nalikane lagi diparingi rekoso ya aja banget-banget Nggih. lengger sula le Ngaten. sambat. Semono meneh upama kok diparingi kabegjan sing gek matumpa-tumpa ya aja terus kumalu. Nggih, nek iso ya tetep biasa kaya wong Nggih. rekoso. Sebabipun menapa? Sebab nek wong rekoso kuwi cedhak ing pandonga. Nggih. Nek wong rekoso biasane ya Allah. Nggih. Pokoke ndonga. Nyuwun. Nggih. Ah, nek wong wis gebyar-gebyar apa-apa ana lali le nyuwun ana ing ngersane Kersane sing Gusti Allah. kuwasa. Mula nah, senadyan gek diparingi gebyar-gebyar ya aja njuk Leluwian. lakune leluwian tetep ya nyedaki wong. Sak mati yo. Syukur weruh kiwa-tengen sing gek padha rekoso. Syukur bisa ndongake Nggih. sing do rekoso. Nggih. Ngaten menika. Lah ngaten menika nggih. Kasunyatan mila kok senajan menika ingkang dipun sekaraken suraosipun menika babagan kawontenan jaman rumiyin. Ngaten nggih. Namung menawi dipun ceki lajeng kok nggih jumbuh kalian jaman sak menika ngaten Nggih. Bapak Sigit. Tahun baru Jawa, tahun baru Islam kuwi dudu tahun baru sing Meteni. kebak kasukan. Apa nduk seneng-seneng Nggih. warna-warna kayak gebyar-gebyar ning tahun baru sing do ngonceki metani awake dhewe supaya tahun sing ngarep kuwi awake dhewe laku urip luwih utama, luwih Wah. becik. Lah ngaten to Menika dados ingkang dados intinipun nggih ngaten menika dados monggo para kadang pilih bijang sampun mlebet wonten ing dinten setunggal dina Muharram Selasa Selasa. Wage mboten pon. Sesuk Selasa Wage kok ya. menika tegesipun dipun wiwiti kanthi ngatah-ngatahaken anggenipun raos syukur wonten Inggih. ngersanipun Gusti ingkang peparing. Syukur karana menapa pilih dumugi ing titi wekdal menika tasih kaparingan gesang. Nggih. Lajeng gesang menika tegesipun tesih dipun paringi kesempatan kagem nindakaken jejibanipun tiyang gesang. Ngaten. Karena tiyang gesang menika saking ingkang gesangaken inggih menika Gusti Allah menika boten wonten sanes kejawi namung dipun dawuhi supados ngibadah. Saestu Kanthi kesudian. menika monggo ngatah-ngatahaken raos syukuripun dhateng ngersa dalem Gusti Allah awit paringipun kesempatan
Lajeng ngatah-ngatahaken anggenipun tumindak kesaenan nilaraken babagan ingkang awon. Kalian nyuwun Gusti Allah menika kersa cawe-cawe Cawe nggih tansah wonten ing dipun niat awake engetaken. dhewe ngoten menika nggih. Mbok bilih karana wekdalipun winatesaken Nggih nggih Bapak kok ora Sigit. krasa ya. Ngaten nggih. Kula kekalih nyuwun pamit pepengkeran kalian panjenengan sedaya. Ugi mboten kesupen nyuwun pangapunten mbok bilih kepara kok anggenipun ngaturaken kala wau kathah ingkang sisih. Nggih menika mboten ateges dipun damel-damel karana nggih mila kesagedanipun namung nembe dumugi semanten menika para kadang. Menika saged dipun wastani malebet wonten ing jagating pangawuran. Nggih mboten menika kanthi lelandesan ingkang gumathok. Kanthi menika kula kekalih namung nyuwun lumunturing sih aksama lan pangajabipun saged pinanggih malih wonten ing giaran candhakipun kapungkasan kanthi sekar pangkur. Prakadang lan prasutresna winatesing wekdal maca pat nanggih pinupos kya nyuwun mungkur nglanggono gunging lepat wicara basa sastra lan unggah-ungguh nyuwun kunging pangaksama entuk wilasaning Gusti. Cekap semanten para sutresna budaya giaran arum dalu ing wekdal menika kula kekalih ingkang ngayahi karya minta pamit antum Basuki mugi rahayu ingkang sami pinanggih widodo nir ing sambikala pangajabipun muga-muga budaya Jawa bisa tansah lana kepara bisa saya ngrembaka macapat bisa tansah ngawiyat nuwun matur nuwun.